Ya iya dia. Aku mau tamasya keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Kereta tak berkuda, becak, tolong saya. Lihat kebun kudik penuh dengan bunga dik. Ada yang putih dik dan ada yang merah dik. Setiap hari dik ku siram semua dik. Mawar melati kencana katon wingko dados. Kencana katon wingko. Mas Tugi juragane kayu jati Cilengsi. Munggah Dik. Seragen ya. Jenengan nyanyi sakniki napa mangke? Mas Tugi ya? Mas Tugi Bapakku kok ke bapakku. Aku mau ki pangkling. Loh, kok Pak Dirgo saiki kok ganteng men. Nanggap kaya bolak-balik kok pindo. Ora. Kowe nek wis ngomong Pak Tugi gangguan berarti kowe kena CB Pak Tugi tenan. Apa ya ngono? Berarti aku sudah terhipnotis. Ora terhipnotis katarak. Kok katarak loh? Kayak ki main buri kandhane kok. Cinta ditolak Tugi ya. Biasane ki nek wis alam-alam ganteng ki mamak trucut ngono lho. Apa dadak via M-Banking. Joget-joget sik, Pak. Joget-joget. Ayo. Karo mesti joget bogel mania Pak, maju kene. Ayo ndang rene Om. Biasane kendel we reko-reko alim. Ketoke karena urung panas. Oh, mergo ra enek bojone, enek bojone. Bojone sing ndi? Bojone sing ndi? Enek. Oh, di antara ini. Wah, jangan-jangan Mbak Kani iki. Curiga aku. Mbak, kemajuan. Iki nih lho. Orang apa nih? Ket luwih dawa iki. Apa itu? Ayo tekan ngendi ke mau? Nak rewang ya. Tak rewang. Slow. Nanging sliramu wis ora tresno
asmara Kayak Mas khusus Medi. kanggo sing wong Hongkong. Nggih. Mas Medi napa? Telingsingan. Telingsingan. Sakukuh mawon. Kemajuan biasanya garbane wong liya. Star esek-esek. Loro asmara terus telingsingan. Nggih, Nggih. siap. Nah. Tak rewangi kalau Dadi aku ngedon Mbak Wanan. Lah kenapa? Lah Terima tak pandeng ngene tok ae kok. Tetek aku. Gurung ngene lho jane. Biasanya Bang Mbak Kani. Oh, terus dadi aku sing ngene. Delok sih. Loh, kandhani kok. Kang. Yo cemburu to. Oke, mbokmu cemburu mbokmu. Bablaske loro asmara, Dik. Hengki. Aduh. Kok Hengki to? Hengki ra melu kok. Piye to jane no? Masa Sep, aku lek dingonake aku mulih. Aku mulih tenan. Aku lek dadi Mas Sep gak trimo aku. Kudu nok minggat to kowe. Gak trimo aku, gak trimo aku. Hehehe, guyon-guyon Asep. Esek-esek. Masa Sep, mulih oleh aku gak trimo, aku gak trimo. Wong jenenge wae Asep diceluk Hengki. Aja kaya ngono. Gak apa-apa. Apa? Gak apa-apa. Engko lek kowe mulai tak telepon ke Om Landa. Aja rasane kaya piye. Hehe. Tenan, kowe mulai tak telepon ke Om Landa. Aku duwe nomere. Aja ngono. Sangkutane karo aku piye urusane? Wes sik to. Iki ada apa? Iki awake dhewe wis kasbon to wonge. Wis kasbon. Iki potong. Ya padha wae kowe kene ngendi-ngendi kok gaweanmu. Ini ada apa dengan Aku kok ketinggalan. Alah engko tak ceritani. Tenan ya? Oh, kowe kira ngerti. Ada apa? Oh iya kah? Oh astagfirullahaladzim. Yuk, terus ke. Nano. Barang sampun. Piye. Oh ya. Ayo. Nano. Mana di mana anak kambing saya. Loro asmara. Spesial juragane kayu jati Cilengsi. Mas Tugi. Keol tak kedil. Teri.
Wedi kowe karo Pak Tugiono. Iya. Aku karo Pak Tugiono toh? Esek-esek. Ya udah, Padi sama Bapak, aku aja Padi ya. Neng bapak mah sayang aku. Ini gimana sih? Katanya sama itu, sama Iya, sama dari sama karo Mas Mas Medi. Medi. Tenan, tenan. Ayo, tenan. Ya aja ngono. Terus wedi. Tenan. Ayo. Aduh, nganteni. Mergo eling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani rasa kangenku. Sembah nuwun Pak Tugio. Sampun ngatur Bapak. Mas Medi. Mas Medi. Yo, para tresno. Eh, Asik. sepot malah. Ayo yo. Paica yang ngasih tahu mesti. Kelingan manis esemu, saya bisa ngeluluhke atiku. Rina wengi ra bisa turu, mung kelingan esem lan guyungmu. Dek Yati, teri-teri. Mikir jagana nganti salawase. Tresno iki ra bisa-bisa nadyan aku ning kene papane. Aku ki pripun? nyawang pipimu dadi lali, Dik. Alah. Rambutmu murak-marik tenan kok ya iki. Iki mergone anu Ayo. Gil, anginnya sepoi-sepoi. Estu Mbak Inis lho aku beneki rambut masa aku beneki liyane lho edan apa piye? Mboten pareng. Sari ning Hongkong wis suwe. Mang Mas Sari lagi ke Taiwan. Suwe tak kon ning Taiwan kuwi. Nano yo. Iki dilebokke saiki ta. Lebokke saiki Dik alon-alon. Oke, baik. Pamut Sapa solo bubuk tumpuk aku tetep Asopo Ora tresno Mas Dwi sine bergoyang Mas Dwi. Tak keol-keol, tak kedel-kedel. Kowe monggo wae. Masih bersama Pasar Pemerintah Indonesia. Yen nyawang manis esemu wong ayu, saya bisa ngeluluhke atiku. Walah Dek Yati. Rina wengi ra bisa turu, mung kelingan esem lan guyungmu. Solo
iki tak titipke sekop-sekop jaganen nggih nanti saklawase disekop-sekop terus mau iki ra bisa disekop-sekop nadyan adro ning kono papane disekop-sekop Campur sari mara tresnoi gayeng ya, Mas. gayeng pimpinane sing ibot tok Oh iya Hengki. jane aku biyen diambil alih Iki. Ya. Mas Hengki saiki kemajuan kok iso mimpin bareng. Hengki mbahmu disko kuwi Lah mau sing nyebut Hengki sapa? bocah wetenge kaya ngono kok Hengki wetenge kok gedhe ngono kuwi Oh berarti Cik Asep ta iki? gajah modot Gajah motor. wetenge gedhe kowe nek telane apik nek bengi Kuwi ta? yo dilebokke nano Na. tenanan iki kok rambutku merak-marik dedek iki Pak Dipur pengen kene maju ki yo MC kondang kok bayar tenan pikirmu kowe ngerti porane sing mumet iki penyanyi kaya meneh bagiane pira-pira iki slow artisnya Merauke Yati Bogelwati semoga samawa Wis malih ta. Yo. Ayo ndang digayengke mara tresna campur sarine iki apa nyanyine Mas Bogel MC-ne mundur maju Roro Jonggrang
padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti parto dewa lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe adi sekti Pandawasa Rara Jonggrang manut sun pundhut garwa Iya bener, aku terkipir sandi sewu sewangi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti matur sunuwun. matur suwun Mas Bogel ya lah iya Soale ngono aku ning kono cilik. Beksan tayub sinarengan para tresna Sukawati sini kuyung alkalin audi semundang cerah foto ugi Ambon Jenderal Indonesia Tuban Oh Tuban. Kayune jati. Ayo. slow lo lo ha lo ya la la monggo Mas Tugi Mbak Lastri Mas Nisa Mbak Nisa Mas Adi Mas Wakil Prasetyo Hananto
pepareng katur menggah Sri Huning lumantar kadang Mara Tresna Suka Wati kadung tresna to yo spesial saya pindah urung. Tangane iku. Aku ajar operator iki lho, Mbak. Salah saiki bareng kene nyanyi berarti anak dhewe ngono. Ya wis. Pacaane sarwa asih coba. Oh iya, terima
Lho, Mama, delokno ke Om Bogel ke lagi ada Selingkuh, foto-foto ke. selingkuh, Lho, Mak, Bogel, delokno, Mak. selingkuh, Mak, delokno Om Bogel Bojomu ke, mak, bojomu mak. Lho, tenan to. Selingkuh mak, bojomu mak. Ke, cekel HP anyar ke, Mak. Ke ditukokne karo anu iki mesti Mak genah ke delokno. Ah, Rupane koyo bojo koyo selingkuh ngono ya, banget. tak buak. Kandhane. Selingkuh mak, tuh jedek Mak, wedok-wedok selingkuh mak. ke, Mak. Tuh tidur di luar nanti ya, Om Bogel ya. Lho, delokno, lho. Dengerin. lho. Tidur di luar. Loh ya toh. Loh. Kandhani kok. Wis ning aku wae ya ki. Dah. Pacaan sarwa asli.